kagek limbukan wi. Apa-apa? Oh iya. Lekase mau wengi. Oh iya. Malah penak Mas. Iya. Ya ini limbukan kok jam 12 bubar. Oh iya. Ya aja kaya masa limbukan kok ming 15 menit. Ya tekan setengah siji. Oh iya. Ya ngono. Bener. Iya. Bengi iki dhewe sowan endi? Awake dhewe sowan neng Padukuhan Gading 567 Kalurahan Gading Kapanewon Pelayan Gunung Kidul. Oh ngono. Iya. Acarane apa? Wayangan. Iya roh nah. Acarane merti dusun utawa rasulan. Oh ngono. Iya. Nggonku dina iki ya rasulan ning aku ora iso merapat. Ya ora apa. Wong kewajiban dhewe-dhewe. Iya. Ndongake wae. Ndongake wae. Iya. Tur neng aku ki ya wis pokoke anggere wis Karang Taruna ki mlaku kabeh ngono wis kompak. Iya. Ora ana aku ora masalah. Iya. Mulane kuwi. ya nek aku mung njaluki jatah rokok. Karo mung njaluki jatah wedang. Ndak kurang tek-teki. Ya ora apa-apa. Iya. Ora apa-apa. Ya di ngapura aku ora iso kumpul Karang Taruna sik sementara. Iya. Acarane merti dusun utawa bersih dusun. Oh iya, ya wis kaya adat sabene nek rasul ki mesti ana upacara adat sing mesti dilakoni karo para warga. Oh ngono. Iya, mergo iki pancen naluri tradisi adat sing wis dilakoni ke jaman turun temurun jaman dhisik. Oh ngono. Iya. Ya dongane wae awake dhewe nderekke asung pamuji muga-muga sapungkure warga Gading 567 anggone nganake adicara merti dusun utawa rasul iki mau tembe mburine iso nuwuhke katentreman lan kabagyan lan karaharjan lan karyiwanan. Amin. Wekasan para kawula tansah rahayu kang samya tinemu rahayu ora ana sing mangke alangan suwiji apa. Amin. Ya. Para warga sing mapan ning Tegal kepanasan tandurane dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene melimpah hasile apik kabeh. Amin. Sing padha bebakulan padha dodolan muga-muga dagangane laris kabeh. Amin. Sing dadi pegawe enggal mundhak pangkate mundhak derajate mundhak bayare kek nanggap wayang meneh. Iya. Amin. Ya cen ngono kuwi kok, Mas. Iya. Wis kabeh pokoke donga asung pamuji raharja kanggo kersane para warga Gading gangsal 6 lan 7. Nggih. Ya. Nggih sadèrènge ugi uluk salam kula nuwun nderek gladi wanuh gulang tepang wonten ing mriki. Mugi sedaya sami pinaringan rahayu wiwit para umat lan busana. Amin. Ya. Mergo pancen sing jeneng rasul iki pancen eneng kene awake dhewe iso ndelok keguyupane para warga nggone gotong royong ora ngarep bayaran apa-apa. Iya. Malah kepara ki para warga sing do nglakoni adat upacara adat rasul ki malah oke-oke padha tombok ning pancen merkuwi kanggo sarana tentreme padusunan sarana tentreme kawula utawa para warga masyarakat padha ora kabutan. Iya. Wayangan sepira-sepira wae regane dalange ya tetep urunan. Iya. Kuat. Mundhak anggarane perkaka 1.500.000. Diamini sing ngono ki diamini. Amin diamini. Muga-muga kene warga kene pinaringan rejeki sing melimpah, rejeki sing lancar. Rejeki ki ora mung ngemongke dhuwit, ning rejeki kesehatan sak bendina kuwi rejeki awake dhewe iso apa jenenge iso mlaku kuwi rejeki iso ngobahke driji tangan sikil kuwi rejeki. Oh ngono. Iya. Iso ngonekke tanggane kuwi ya rejeki. Iso rasan-rasan ki rejeki ning beda penerapane. Wong ngono ya ning kuwi sing rejeki sing disalahgunakan. Iya. Iso omong ki rejeki ning ya dienggo ngendikan sing apik-apik, dienggo omongan sing apik-apik. Wong ngono ya. Mergo wong urip ning Walang Padang ngono tanpa pawitan ora njaluk, ora jilih, mung saderma nglakoni urip ya wis nglakoni urip apa anane wae. Kala mangsa butuh kepengin iki kepengin kuwi ya mbudidaya sak isane ora muluk-muluk. Iya, iya.
Ya dungane kabeh rahayu wilujeng ora ana alangan swiji apa. Amin. Matur nuwun awit rawuhipun bicaripun Bapak Wakil Bupati Gunung Kidul Bapak Heri Susanto. Iya. Bapak Kapolsek Playen beserta jajaranipun rawuh. Bapak Lurah Gading ugi rawuh, Bapak Rugianto serta jajaranipun matur sembah nuwun dalu niki parengregengaken adicara bersih dusun ing Kalurahan Gading gangsal 6 lan 7. Nggih. Ya. Tak liye sik diluwangi. Bengi iki awake dhewe nggawa waranggana cacah 1 2 3 4 5 6 7 8. 8. Ya. Komplit. Mangkat kabeh. Mangkat kabeh. Alhamdulillah. Ya wingi-wingi ana sing izin sitok loro ya mergo kesehatan. Iya. Padha izin ku nglereni awak. Ya. Aku sesuk ya absen sik. Absen apa absen sik piye to? Sing kewajiban mayang ki kowe malah arep absen. Ora le sekolah lho maksude. Oh, Oh iya. Aku urung turu rong dina padake. ya ora apa-apa. Iya. Ke materine sesuk baris berbaris kamangka. Aku bakal dipepe sedina. Sembuh dadi gorengan apa dadi gugik apa-apa. Ya ora apa-apa. Wis tak rewangi cukur rambut. Sangka men sesuk ora dibuthak ning sekolahan. Iya. Nek ya ora apa-apa pancen ya. Aku ya ngaturke panuwun ana ngersane keluarga besar Man 1 Gunung Kidul, sekolahanku. Kuwi cerake Mas Juang. Iya, kulone. Berarti Mas Juang ki ya alumni Man. Wow, Juang ki agamane apa ora cetha kuwi. Zoroaster ya. Ya iya yae. Mulane iya, iya. Nek bolos ya ning gone Mas Juang kuwi. Iya. Adu pitik aku nek mlot. Iya. Langsung wae iki ana bintang tamune penjarae Mbak Elisa karo Mbak Anting Lambangsih. Oh iya, Mbak Elisa. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Dicepoti. Apa? Mau wis aja ngece to sepote. Jeruk Garut wae. Oh iya. Ayo. Lah tak kira 1 apa 2 ki. 1 apa 2? Lah tak kira 1 apa 2 ki tembange iki arak pisan apa. Lho ta kadung kesandung-sandung ki lho. Ki maksudnya ki kalih welas. Gak paham. Ya maaf. Lah kurang paham. Aku wis kesandung emang digeguyu. Kowe ki yo makane sesuk meneh iki sikile disekrup. Dadi ki ora kok ngene-ngene. Nek jalan sinden itu yang bagus ngene alon temli. Tomling. Nah aku piye nek aku? Karo ngene-ngene. Oh, Kowe iki iya. kerep lupute soalé. Piye? Nek ora nganggo sepatu gede banget, yo nganggo sendal gede banget gak lem aku ngene-ngene. Kok adalah sebagai seorang kakak aku sosok isen ngaku ki. Ya berarti isen duwe adi aku. Ya ora kan ini aku ngasih tahu. Oh, iya. Dadi kamu iki wis dadi didelokke bapak-bapak ibu-ibu anting. Saiki wis gelem nganggo rempio-rempio ben kaya sapa jenenge artis Rina Aditama. Oh to. Ora apa-apa to ya. Aku ki mangke saking semangate to nderekne Mas Da to. Oh ngono lah. Soalnya ngapa aku semangat nderekne Mas Kira Da? apa? Arep ketemu Mas Kim. Oh ning kene golekanmu ki sebangsa kuwi to. Mbah, Mas Kimpul iki ngupload ning Instagram nandai aku tapi renek fotoku. Iya weh. Nandai aku renek fotoku. Maksudnya Wong lanang ki ngono kuwi karena wong wedok kan kebanyakan kode. Lah wong lanang ki mbales carane ngono kuwi ben banget ke kodene sisan wong wedok sing kakean kode lah wis dibangetke rasah nggo fotone sisan kan langsung to. Kamu langsung terkode enggak? heeh. Ah, terus bar ki langsung mau DM ra? Ora lah wong aku ndelok fotone enek upile aku wedi. Iya ta, wis ana kuwi bukti nyata kuwi fakta. Ora ngapusi iki ora drama, tapi tenanan aku kaget ndelokne. Loh, kok aku ditandai Mas Kim piye to iki karepe? Sapa jenenge? Mas Kim
Nek nyelok kudu ngono kuwi lagi gelem ngendang kok. Oh ngono lah. Oh, Kok iya. kamu tahu seratenannya sih? Soalnya Jadi kamu ada main sama Kim. enggak ono main, Terus tapi piye? memang mungkin pas nang Semarang kayak Mas Da ya? Nggih. Heeh, terus Mas Kimpul ki paling terus WA aku toh. Ora, aku ki mbaten kok senengmu sing ireng-ireng gitu sih. Ora. Modar. Saya neng kono ya ireng. Saya mbiyen ya iki wis nikah lho Pak Duko kan mbiyen ya ireng. Saiki yo Kimpul yo ireng ya. Kimpul ki manis ya. Manis. Ora Kimpul sing manis, maksudnya Apa? nek ireng ki manis. Oh ngono. Biasanya ngono kuwi. Berarti jarine. Mas Da kuwi kelebu manis. manis, tapi rong tak Oh, dilet soalnya. jujur-jujur Meng banget. meng arep ngonekke aku ireng ngono iku dadak. Ora. Iya. Oh iya. Sugeng Ya, dalu Mbak Elisa. Aturake sugeng wilujeng dalu Nggih. pas Mas Da, Nggih. Bapak Ibu sedaya wonten gading gasal enem pitu. Nggih. 6. Lah enemi piro kromone enem? Nenem yo nenem. 6 kudu nenem. Lah jare nenem. Kuwi diblusukne Saiki apa? Gading gangsal. bangsal. Gangsal bar kuwi gading enem. 6. Hayo enemi kromone apa? Kowe sebagai cah Jawa, reti Jawa, belajar basa Jawa, enemi kromone apa? Pak, Coba kula jawabkan mungkin sebagai seorang S2 intelek. Intelek. Kudu intelek. Ya, apa enem? 6 iki ra ono basa kramane, Mbak. Dadi 6, 7, 8, 9 iki gak ono basa kramane. Jahat, tidak adil, tidak memberikan peri keadilan pada angka-angka. Lah piye to, Mbak? Lah jenenge saka sepuh ya ngono kuwi aku diajari. Wah, wis jawabane wong biyen ya ngono tidak akam demis. Cara akam demis ki ya iso jawab. Paling Ah, ora. mumet aku. Enemi gangsal langkung setunggal. Napa sedoso kirang sekawan. Nah. Kuwi lagi bener. Nek pitu sedoso kirang 3. Ngono Bener. lho. Lah tapi nek nyebut arep angka 7 masa kula ajenge tumbas kacang sedoso kirang 3. Loh, ben Dadak mikir bakule mumah. Dase. Kowe aja meremehkan bakul-bakul. Bakul-bakul luwih pinter mbangane kowe carane ngitung lombok. Misale kowe tuku lombok, Heeh. Bu tumbas lombok, pinten? 10.000, sakone 2.000, langsung enti cacahe 5, ping 5. Ngono kuwi rasa ngitung iki wis di luar kepala. Bakul-bakul jangan remeh. Matematika iki wis ra mikir ning nggone utek iki wis ning awang-awang. Ya wis sak sesuk tak dadi bakul wae. Kane aja Ben ngremeh. pinter. Lah iya kowe karo bakul pinter bakul, mbok kowe es loro ki. Ya aku ngerti nek kuwi pinter bakul jaran. Aku ketoke ra pinter-pinter banget tapi nek duit ngerti aku. Oh iya. Ngerti. Tenan. Tenan. Ngerti? Ngerti. Nek 100 ki apa warnane? Abang. Oh iya, nek 50 warnane? Biru lah. Nek 2000? Ah, mumet ra. 2000 karo 50 saiki padha. 2050. Aku wis sok kapusan kok. Ha iya. Aku ya sok kleru jane. Oh to. 2000 karo 50 padha mbok jejerno. Warnanya sama, aku mumet aku. Bayar wong, bayar parkir 50.000 tak tokke. Tenanan kuwi. Tenanan mergane tak yo mataku kan rada picak to. Loh, Heh? matane Mataku rada lho. picah. Kan aku kan jadok. Apa? Jadok. Cadok. Oh, Cadok. iya. Cadok. Yo, minus itu loh, Oh, moto minus. minus. Yo. Picek nih kalau picek. Rabun. Ya picek. Rabon jauh. Ah. Ah, rabun. Ya bener. Rabon toh, rabon Mas jauh. aku kaya pitik to. Kok iso? Ya yo nek pitik kan rabun bener. Heeh. Nah aku kok nek omongi rabut nih rasanya aku gak mau padake pitik gitu. Aku Enggak. merasa terhina. Kok hino toh, piteki malah mulya ya. Oh, Kok. oh. Teko dikei beras, rasa dadak golek. Oh iya. Lah yo toh. Tur pitik. Enek tempe sisa yo dikekne. Tur yo dipangan. Ayam, sate, ngono kuwi malah mulya dadi pitik. Tapi Tur- ujung-ujungnya dibeleh. Nek jenengan dipandhake pitik aja nesu Mbak Elisa. Soale pitik iki kemampuane luar biasa. Iso ndelok malaikat pitike. Oh, masa? Motone cilik semono iki iso weruh malaikat. Dadi nek esuk kluruk kae jane mergo weruh malaikat. Oh. Kuwi. Ki jare sapa? Heh? Jare sapa? Jareku ngene kok. Wah, Oh lah dalange Tuan dalang. kemampleng. kemampleng. Iki dongake ora sembarangan iki malah. Oh, nggih. Kegojekan iki donga, Nggih. iki Nggih, iki donga. tirakat melek iki melek. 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 Ya nggih melek lah. Ya ini kan
senes nganu apa tiang Jawi ya Mbak ya? Iya. Sampean, tiang Sulawesi, Iya. tiang listrik. Ya. Aku nek radiku tak tutuk ket mau-mau. Nggih. Sulawesine ngendi, Mbak? Hah? Sulawesine ngendi? Ndadak di Sherlock. Hah? Orang maksudnya alamatnya itu pundi? Alamatnya di mana? Oh alamate nek ning mbokku sekolah Belu, Morowali. Oh. Ya, wis tau durung rono? Durung ya. Ya tak dongake sesuk le mayang tekan kono ya. Amin. Ning nek mayang ning kono rekoso, wis mak amini lho iki. Hah? Nek mayang ning luar pulau iki biasane malah luwih rekoso daripada mayang ning Jawa. Oh ya benar aku yang Mergane ngerti. ning kono satu keadaan gamelan itu belum mesti ada. Oh. Kadang-kadang sok adane ya mung wesi. Terus nek kamu Saenenge. mencok misalnya dari sini kamu OTW-nya harus di Palu dulu. Hah? Di Palu dulu. Endah larane. Maksudnya kota Palu, ora Palu gundulmu. Ah, cah bener. Sose. Nggih. Wis Aku saiki diwarai. Nggih. Nah, maksudnya kamu naik pesawat mendarat di Palu, ora di Palu ndase. Heeh. Mendarat di Palu, bar itu kamu harus perjalanan dulu selama paling enggak 8 sampai 10 jam sampai Morowali. Oh nggih. Wes boyok ngono kuwi bengi langsung ndelok wiyagane ya sakanane wong dari jauh dari 4 jam, 3 jam, 5 jam bahkan 12 jam mereka juga menyatu ke situ. Nah, nggih. susah. Rekosone Ning gandeng kaya wis mau ngono. amini ya lakonono le. Heeh, tak lakoni kudu anek wis entuk jawab saka kono. Masalahnya Lah Mbak urung Amini, urung sesuk nampa kapan? job. Lah iya. Urung nampa job ya. Mau Mbak Amini besok ketoke ya tekan kono Ayo ya. guru ngamini kan ini kapan-kapan ning lakon itu. Saiki dadi mundur to. Ya, pokoke bakune ngaturaken gunging panuwun, Nggih. lan nderek memuji anggenipun rasulan menapa den Bersih dusun. Merti dusun. Wis merti dusun. Nggih, Padha sami wae. aja. Oh, padha wae. Iya. bersih dusun utawa merti dusun lah ya padha wae. Niku mugi-mugi panjenengan ingkang kagungan pangajeng-ajeng saged kasembadan. Apa, Mbak? Sedaya pangajeng-ajengipun. Pangajeng-ajeng. Lah yo ngandani. Lah kaya wah wedi aku. Apa? Aku wedi mbakku kleru kuwi lho. Ngopo kok wedi sih? Pangajeng-ajengi kaya Lah ya harapan kok marake wedi. Harapan pangajeng-ajeng. Pangajeng. Pangajeng. Jeng. Pangajeng-ajeng. Aku wedi. Ya wek wakilono to. Nggih, pangajeng-ajeng nggih Bu, Pak. Ngapunten, Mbak kula niki ladi cedal. Kadal. Dongake kamu. Nggih, mugi-mugi ingkang gadah pangarep-arep. Ngoten? Padha wae. Pangarep-arep mugi kasembatan nggih Bapak Ibu. Amin. Sing bakul Sing dongake. bakul mugi-mugi lancar rezekine. Sing tetanen Sing tetanen mugi-mugi panene subur. Tandurane subur. tandurane subur. Tandurane subur, Sing- panene pah, kualitasnya apik, sik sangsing-sangsing. Sing dadi pegawai kantor. Mugi-mugi ndang munggah derajat pangkate. Amin. Sing dadi tukang menek kambil. Mugi-mugi kambile dadi endek, ora dadak menek. Dadi kari Ayo. nyinggek. Dadi nyinggek ngene tok, ora dadak menek. Ha iya. Nek apa jenenge gandol kan lagi ngono. Heeh. Apa pepoyo. Pepaya. Iya. Pepaya. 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 Ya wi lagi disengket gini. Terus nek ndongake bakul anu tambal ban. Mugi-mugi kathah sing Ye, sing Nek bener tambal to ban. tempe. Lah ya nek tambal ban lak yo njaluke sing duwe motor Nek. bane mbledos. Nek Ya ora ngono Lah juga. piye? nek sing di rumah sakit. Nah, suster ingkang mengobati sedaya pasien-pasien. Nek sing dadi gali kubur. Mugi-mugi lemahe wonten sing digali. Wah. Ora sah kok, nek ora sah dongake. Oh iya, Lah lemahe akeh sing digali sebabe nganu. aku ya wedi. Oh, serasa dalange menjebak. Oh, dongakno dhewe sing kuwi. Heeh, kono donga. Kok Jajal. jalurane. Ora melu-melu kok. Mau mancing. Guru takon. Nggih, pokoke niku nggih. Pokoke remen seneng sempon didhawuhi sowan wonten mriki. Kula ngaturaken gunging panuwun dak duk. Dak duk. Alon-alon. Duk
Bapak Surat utawa Pak Ratno gading ingkang sampun nimbali dumateng kula kalian Dek Anting. Nggih. Menika jan sumbangan Pak Ratno. Dinggo iso menghibur masyarakat wonten gading gangsal kalian sedoso kirang sekawan lan sedoso kirang 3. Ngapunten nggih Pak, Bu. Ngertos to tapi maksude. Niki kula ajeng nerjemahke ya mumat. Oh pinter-pinter wong kene padake pinter-pinter gading. Gading padake. Nggih, niki saking Surya Motor nggih, matur. Surya Motor, matur nuwun Surya Motor. Walaupun Titip. Titip pesen. Inggih menika nyuwun cepeng Gunung Madura anting lambang sih kalian podang kuning Elisa Charles Alaso. Siap. Nah ini tadi juga ada pamundutan dari Pak Suroto Jakarta nyuwun Sideman keng nembang Mbak Mega mengke dipinangkani nggih. Terus nyuwun Gerajakan Banyuwangi Mbak Anting saking Pak Prunito Utomo transfer 200. Saking Pak Ngadiyo Ngeleri nyuwun Kadung Tresno katur warga Ngeleri gading nggih nuwun. Terus saking Bapak Heri Susanto Pak Wakil Bupati niki nyuwun prau layar katur dateng. Pak Heri napa rawuh? Nggih rawuh. Kalau wingi wonten sawur ketemu Pak Heri. Nggih. Pundi to? Halo Pak, nggih sehat nggih Pak panjenengan nggih. Nggih, mugi-mugi paringi sehat, paringi panjang umur, lancar rezeki Pak. Ngatos-atos Pak Heri, ngatos-atos Pak Heri. Kok ngatos-atos piye sih? Ngatos-ngatos piye to? Niku biasane ngelulu Pak Heri. Pak Heri niku sing pundi to? Kae niku sing ngagem. Ngerti ra sing di bedek-bedeke. Oh, sing kudungan mesti. Kok kudungani wedok wo Pak Heri yo lenang. Sing pakai jaket krem. Salah. Tak cowok seket. Kok tak cowok to? Ya ben kowe sing ning ngene sing ngejak aku kok. Ya roh aku. Pak Heri niku sing Enggak sing ngagem beskap biru. Oh, aku jane wis feeling nek arep ngomong sing nganggo beskap biru soalnya katon gagah. Walah, oleh ngelulu. Ora ngelulu ya iki tenan fakta. Aduh, sorry Pak. Pak wonten pamundutan mboten Pak Heri nggih. Mumpung niki tesih awal-awal nggih, mungkin nek anu mboten sedang wektune maneman nggih. Langsung mawon nggih berarti Mbak Elisa. Nggih. Ulah iki kaya wis andang Pak kula anu nggih. Kula nggih Pak. Lemon tea. Kula es jeruk nggih Pak. Pak, kula anu mie ayam pangsit, Pak. Luar biasa ya sinoman ning kene. Ya ora pati Jan sino. sat-set buat ngono kuwi lho. Mesti ana sinden langsung dikeki emak juga. Enggak Sak maju Mbak. Nek ketabrak pangeran Beki. Aduh. Beki, Lah pangeran aku bar diunekke nganu sinden kok koyo jatil. Niki minangkani sing pundi rumiyin kata Niki sanget lho saking pamundutannya. Pak Heri Susanto niku. Nggih, pundi napa? Dipinangkani mawon prau layar dhewe. Wow, layar siap. Sinten ingkang badhe pun minangkani napa kula berduan mawon napa tambahi sinden? Pun menjenengan piaman. Alah. Mbok ngomong sing cetok. Kowe dikasih mulut yang bagus. Dikorke. Sama Tuhan itu kasih mulut yang bagus. Itu enggak boleh kayak gitu. Kamu Itu- kalau mangat harus mangat. Itu mulutmu itu yang dapat membiayai banyak orang di sini 1 sampai 50 orang. Jadi jangan kamu buat itu gitu. Ya. Nanti kalau Sing ceto, ngomong nanti A, kalau B, kebablasan C, D. itu loh takutnya ya Mbak yo. Ya. Syukur wae resneni. Ayo, di kur mawon Mbak, kur mawon. Nggih. Nggih. Ayo. Wong, turu wong. Malah Jackson. Jackson. dari Sugeng Dalu Mazda, jika berkenan saya ada 2 permintaan untuk pentas malam ini. Saya mohon diiringi wo mawar kuning. Wah wis kepencet mau engko neh.
Wis kepencet anu mau ke apa? Sing ku nyepoti jenengan ke? Jeruk Garut ke? Donge sing le nyepoti mawar kuning ya ora apa-apa. Oh, ngaten nggih. Ah. Tadi juga ada permintaan dari sobat ngebiar Indonesia. Nggih. Tadi lewat WA jenengan dapat enggak? Lah itu amplopnya udah di situ. Oh iya, wah ditulis Di sekarang. bawah aja, di bawah. Nih. Dibaca. Oh aja. bukan yang ini. Oh, bukan Ya, toh? ini kamu yang baca dulu. Oh iya. Sing endi? Kalau yang dari sobat ngebiar Indonesia buat Dek Anting. Nggih. Minta lagu kesukaannya Pak Seno karena ini menjelang 1000 harinya Pak Seno. Monggo Nggih. mau ngaturaken apa? Nggih. Oh, gitu. Transfer Ya, pun transfer sampun. 500.000. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Terus niki kator Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nyuwun lelagon gelang kalung kanthi bawa pangkur Wedotama palaran dawah gelang kalung ingkang nembang Mbak Elisa sawer 150.000 cakepan di WA. Wah, WA barang toh. Pak Karyanto sing WA. Ya, nanti tak cek. Sama nyuwun lelagon capeng gunung bawa madoronan ingkang nembang Mbak Anting sawer Nggih. 150.000 kator Mbak Anting cakepan di WA. Wuh, cakepan Ora kok enek di cakepan di kabeh WA. toh? Endi to? Iya ono. Oh iya ono. Iya. Iya. Ada wis rasa. Pon niku niki minangkan yang mana kula nderek Pak Dalang yang Sing Yang mana dulu? Slendro ini tadi, Mbak. Ya. Slendro, Heeh. Slendro kabeh. Eh? Slendro kabeh. Lah ya maksudnya sing slendro ngono lho diwalik, gendere diwalik ning larasane slendro. Arep yang gitu. caping gunung apa mau yang apa tadi gelang kalung, apa mau kodang kuning, apa mau sesi deman, selendro kabeh. Yang ini tadi dulu aja apa? Guduk. Gunung. Capek gudruk. Selamat bekerja. Oke, Bos. Kuwi di jejeke sik dinglike kok nek lelingguh ku ya miring kok. Heeh. Anu wedange Mbak. Disehno. Iki kok ketarik Oh, tak tase ini toh. Heeh. wedang kowe. Tase iso mlaku-mlaku malane. Ayo. Sabet beki. Ya. Saben ngabas konang sayang kimpul. Aku langsung dredeg ngerti ra? Anu, rokoknya jadi maem. Kok di mamah? Kimpuli wong bodho. Napa? Kimpuli rada bodho wonge. Kok bodoh? Dot. Mon memajang kon keruk janur kuning rati kembang baik madari ngano wi bentuk rasa sayang saya Ya. kepada semua penikmat seni. Waduh. Pasirena berengsih
Ayo Pul. Fotoku tak apa nih Mas? Diwolak-walik. Panas hujan. Gangguan jiwa. Gangguan jiwa. Panas hujan lengaling kimpul. Maksudnya panas udane aku tutup pono lho Mas. Lek karsi sekelana cah. Caping gunung. Lek karsi sekelana nek mlayu ngono. Make bineka labeng Kuwi artine apa Mbak Anteng? Napa? Niku Nadyan wadon sarta lanang. Oh, gitu. Lakek niku lanang. Oh niku iya. dira. Dan apa? Ten mriki napa? Artine benten? Artine napa Pak Bu? Napa? Mas Kimpul ngertos. Kan jenengan wong Malah yang lalu biarlah berlalu. ibu-ibu iki sing ngerti sing guyang-guyu ket mau. Lakek niku napa, Bu? Kula harus mendapatkan ilmu yang artinya lakek itu apa? Mbak. Oh, lakek niku enak. Kula tirase niki. Niki Lakek iki lho nggih. Oh, iku kelek. Lah iya. Kuwi kelek ndul. Oh iya le. Ya nyol. Ayo nyol, ayo Mbak Anteng. Inu menason barse barse Gati. Jas langsung mboten usah kendeng batang. Sampeyan leren ae. Oke, Mas Rone dikepenake Mas. Dikepenake lek udut-udut, Mas. Oke. Dikepenakne lek memangan. Ya. Langsung anu iki. Sakniki wayahe Mas Kim. Oh iya. Ora udut-udut wae Pol. Kok saka rupa-rupane. Lah iya. Kebak kapal kok tangan Ros iki. Lah iya ibarate iki nek duit dhek iki ibarate pound sterling. Oh, Pound sterling iki potongan monster rai kaya maling. Wah. Ora Mas aku mek guyon. Nah aku sayang karo kowe. Kuwi tenan sugih tenan iki kebak kapal, tangane kuwi kapal kok. Kapal. Karo sikile kapal. Kapal kasar-kasar. Ayo Mas. Aduh. Ngekai sesuatu yang berwarna jare. Berwarna apa kapal iki warnane butek kok. Ya, Bro. Langsung jaipeng ya Mas. Ki jaman Jangan
semangat Mas Kimpul. Wah, iya. Biasanya nek ngendang ngowoh saiki guyu. Biasane ngono ku ulat. Lah iya. Raine kaya boyo. Lah iya. Boyo kan mesem terus to ora nesu-nesu ya. Nyerengengeh ngono kae. Heeh, nyerengengeh. Ayo Mas, siap. Mas Kimpul. Syukur bisa abas gunung desa menjadi raja bilen monai janji mon sanenko jadi Jaman berjuang boleh dengan peterangkan bilet romate mor sareko bojahe Lebih semangat lagi Mas Kimpul. Syukur bisa ngabas gunung desa jadi raja bilen monai janji mon sarento jadi lopo. Sampun Mas Dan. Terima kasih Mbak Anteng ya. Saya duduk. Hah? Saya duduk kan. Itu tadi sama Kakak Elisa itu tadi ya apa yang Apa? suruh minangane berdua. Sing iki mah lho, Bro, sing Sing di. mau Sing jare ndi ana to? sing kon minangkani wong loro ki lho. Oh, itu Ah, iya. jenang gula. Oh, jenang gula ya. Eh, Dibawani enggak? langsung aja mau apa pakai bawa? Mana dalangnya piye Oh to? iya, pakai bawa. Pakai. Bawanya dandang gula bancet yo. Hah? Dandang gula bancet. Nganggo bancet. Jogja nih. Oh iya, Apa terus sih kamu Tanya? sing apa lah, Po? Semorondono wae. Yo, Asmorondono nasi Mas. Asmarandono. Mas apa iki? Mas Hayu iki kancaku kuwi. Siapa? Kancaku. Mas apa? Hayu. Hayu. Oh. Oh iya. Hayu. Kuwi kancaku kok kuwi. Ora Mas Kimpul kuwi men kancaku kok. Kancamu kabeh ta iki? Iki kancaku. Hmm. Kuwi senengane ndelok video nek pas pelajaran. Oh. Sapa? Sing kae bonang. Hah? Sing bonang kae. Sing gedhe apa sing cilik? Sing cilik, sing kacamatanan sing manis. Sing domble kae. Sapa Ora jenenge ndomble. sapa nek kuwi kancamu? Jenenge asline Sigit tapi nek ngundang semplok. Parapannya ya. Parapane semplok. Semplok. Heeh. Nah iki lurus iki bocahe. Sing di, Sing iki Hayu iki lurus iki. Kancaku kabeh iki. sing iki yang kancamu. Iki Sing gampang.
Sing gambang Mbah. Lah jarene kancamu kabeh. Kancaku kabeh. Nek Mas Iya. Kimpul beda. Mau kimpul engko gawanen mulih. Ya bar kita go mulai. Yo. Ya. Kekarane mengekrami tetep jeneng gula. Susah sopo sing ngancani samana aku tansah tresno lan tetep setia ya Kang Mas. Malah lali marang aku Siti mesti nasu terus ngajak padu jangan aja
sampun nih dipinangkani apa pamundutan saka sederek sobat ngebyar Pak Lisdianto tadi yang niki kula minangkani pamundutan dari Pak Ratno yang udah mendawi saya ke sini. Nggih menika podang kuning. Nanti dilajengaken aja ke gelang kalung ya, Mas. Oh, nggih. Ya, soalnya nanti terlalu panjang ya toh. Jadi kita gabungkan tapi sak bawa-bawanya bawa podang kuning. Oh, nggih. Siap. Ini gandeng tadi juga memperingati Pak Seno, saya juga mau menghormati teman-teman yang suka support nari, Pak Sendok sama sinten nggih kula lali. Pak mbok menawi saged namangke derek joget kalih kula nggih wonten panggung kalau pas dangdut ya, Pak. Iya, aku kangen soalnya. Silahkan bekerja ya, Mbak. Iya kono. Minggu ngembedang-bedang kono macet-macet ya oleh. Nadyan wujud mung peksi nyanding bisa dadi tombo minta izin ya Masda, aku siap, mau ngajak Pak Sendok, udah dekat Pak sini Tommy. belum? Ya. Sama Pak lali aku jenengane. Pak Tommy, ya Pak Tommy. Monggo Pak Sendok. Wah ini dulu sering membuat, soalnya Pak Masda sekarang paham kalau setiap malam wayangan terus, capek kan? Maksudnya moodnya juga kadang-kadang berubah. Nah dengan adanya beliau-beliau ini, penari-penari yang jauh-jauh kadang-kadang nusul wayangan, itu bikin semangat. Lah nggih kok Ya, nyeneng kok ngerti ngene iki seneng. Lah iya. Nah Pak Tommy mana? Biasanya ada 3 orang. Mriki Pak Tommy, biasane. Yang satu ada acara apa? Pak Sendok tuh namanya siapa? Aku lupa. Pak Surono. Pak Surono ya, Pak Pak Surono. Surono. Sama Pak Tommy. Monggo Pak Monggo Tommy. Pak Tommy. Oh, lu ganti kostum. Mikah teng. Nggawa tas iki mau. Kostumnya akeh. Arep tarisan iki ya ini. Monggo Bu. Monggo. Anjir. Terima kasih selalu mendukung wayangan ya, Pak. Matur nuwun pokoke semangate luar biasa panjenengan menika nggih. Nanti apa? Podang kuning atau langgam, terus nanti lagi podang kuning dangdut, langsung lanjut gelang kalung dangdut. Nggih, ya. esuk awan ning omah wis ora kerasa keluyuran nang goleki sing tak sayang muga-muga miteranganku keleki ora krasa esuk awan kanthi wengi eman-eman
Ayo Pak Tommy, Pak Surono. Buat Mas Jaga yang di rumah, selamat menyaksikan. BWKS selamat menyaksikan semua yang nonton streaming dari rumah. pundi ta Pak Surono? Papringan. Pak, kok medeni? Papringan. Maksudnya diempring-empring gitu. Oh, ya dulunya empring-empring semua. Niku
terus menerus. Nggih. Ya, sik. Kowe maju sik nyambut gawe. Matur nuwun nggih, Pak. Heeh, matur nuwun mangke. Nggih. Bentar, Pak. Nggih, luar biasa matur nuwun kagem Pak Matur nuwun nggih, Surono Pak. kalian Pak Tommy nggih. Sampun selalu mengapresiasi. Lah iki Nggih. mikimu lho, Mbak. Kurine. Kon maju ini, yang namanya pertunjukan tuh nggak boleh ada 1, 2, 3, 4, 5 Aku detik. salim. Langsung tek. Iya, lah gitu loh. Aku lagi ngurusin buri. Aku salim bapaknya Sendol. Oh ya ora apa-apa ngenteni Nggih, toh, kaya. ngenteni, Ah. oh. Ini tadi ada pamundutan yang apa lagi sing Ini Banyuwangen. Oh ya, gerajakan ya. Oh ya, siap. Ini mau langsung dihabiskan apa mau sindennya ikut? Sindennya ikut apa enggak? Yeay, kamu capek ya tiap malam pentas ya. Gimana sih? Gimana sih? Rapopo penting mutus hasil. Ketok Yang ya, penting nek wong batas. bladek iki ketok ngono Ya, lho. iya. Seneng nonton Anu, sekarang kantong nonton mata, untuk hiburan. kantong matanya melotrok-melotrok. Teman. Apa? Kantong matanya sampai melotrok-melotrok. Yang penting sing penting kan melek. Lah kamu angger melu wayangan lagi 5 menit lho wis ngene iki wis turu. Lagi 5 Ora. menit wis ning jejere speaker. Aku ki merem kelilipan kuwi. Ra. Ki sesuk aja ngejak iki ya. Ki Lah, 5 apa? menit dijak wayangan langsung turu. Ora apa-apa iki semene mbane ki turu kabeh. Oh. Aku rong munggah wis ngapa-ngop. Ngantukan. Lah ya iki semene mbane wayangan setengah limbukan ngono kuwi ya isih ana sing semedi jane. Kedepes. Wediku lek Kedep-kedep. sanggule Sesuk siji-siji biar enggak malu tuh satu-satu. Ki wose. Ya ngene iki sak Oh, jam. iya. Terus genten tengen sak jam gitu. Jadi tuh kelihatan estetik Mas Yan. Oh, tetap cantik Tetap ya. cantik Tetap kok cantik. ini. Ya. Aku mah muter kayak gansing. Nah ini ki ajeng dipun bawani mboten. Iki bawane mak ben apa seru sisan. Di bawah nih. Ya. Ya Ben anting ya. ben pleng rasane. Mambiat mayong paman. Kamu dari Banyuwangi juga ya? Turun, keturunan. Turun. Keturunan. Oh keturunan. Keturunan, kemudunan. Kemudunan. Keturunan, Oh, iya, kemudunan. oke. Bener ya, Iya, Mbak ya? bener-bener. Suarane gandeng belam biangan Nyerambiai Noswan Tara Bianyu wangi Seso neng gawe iki baju kelelawar itu jangan yang sebelah kiri, yang kanan. Mergane sing sok monggo kelek-kelek itu kan yang kanan. Ya, jadi ini aja neng kene iki rapati salah. guno, rapati guno ini kurang. Jadi di sini biar kamu nggak ketok gini-gininya. Apik ngiwonengen ya apik. Ngiwonengen apa? Kiwanengan iso mabur Nek ngono puk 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 puk. Bad wer. Dadi kelelawar. Bad woman. Wetan segara
fisik semayanan mati janji urip piarang sirsiran ambil gandengan gending asli yen wangian Ayo dia. Kerajakan Banyuwangi Raina Bemi sing tau sepi lanang wadon Ahmad Yani ngadeg susah ngati Nonggo nong pasir-pasiran semyur-semyuran keretuan manuk-manuk seluaran lanang lakonon ubiar-ubieran ya Gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir kerajaan bisik-bisik semayanan menteri janji urip Kani sedaya. Cek. Nah, isih ana sitok loro ya mengke kula pinangan enek gara-gara mawon. Goro-goro Iya. kali sinden-sindennya Masda. Pokoknya Matur namung nuwun. setetek demi setetek. Nggih. Sampun dipun pinangkani. Setitik. Setitik nggih, Mbak. Pokoknya men wonten kathah lepat kula lan ade kula nyuwun pangapunten nggih. Jeneng kula nggih tasih tiyang belajar, Nggih, belajar golek sami duit. belajar golek duit. Nggih, mugi-mugi Masda paringi lancar dumugi Amin, matur tancep sembah kayon. nuwun nggih. Sedaya Kanca-kanca kalepatan paringi ya sehat kumangan sedaya sami. nggih. Siap. Amin, siap. Sehat sedaya nggih, Masda matur nuwun. Matur nuwun Banteng, Mbak Elisa. Nderekaken matur sembah nuwun ngatos-atos. Ayo Dik terus lakone ayo. Kirim Fatihah sing nganggo para punden dalang. Oh iya. Khususnya nilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wilaruhi Ki Sena Nugroho wilaruhi Ki Sutono Hadi Sugito wilaruhi Ki Sukaca Gondo Carita wilaruhi para punden dalang sanes wantor Al-Fatihah. Min. Ayo terus ke. Ayo Mas tak derake. An samar pamoring sukma.